salah tekan fotonya. Ini salah foto. Luhuring putih pakarti
sanes puji ingkang wujud lamisaning ladi aduh Gusti ratuning daya kiat paringa daya kiat anggen kawula napa ing gesangku niki aduh Gusti kang kawula pundi pepunden jati hamung dumateng paduka kawula sumende paringa gampang paringa gangsar ing sayaning pikajeng kawula mung paduka kang mangertosi menggah napa ingkang dados sesandangan kang pantes kawula tampi mugi jejeg mugi tetep tegen teguh pangrakit lampah suka syukur tak fakur Allahumma Rabbi yasir wala tuasir Rabbi tamim bil nyuwun kepareng dinepikan saking balak sengkala kudu rencana bebendu sarusiku cekapana ing betah kawula dinepikan donya bondo resik saking lendut tumindak culiko rahayu sekung tumati robana zolamna anfusana wa ilam tafir lana wa tarhamna lana kunana minal khasirin robana hatina fi dunia hasanah subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin Fatihah. Matur sembah nuwun sampun titiwanti menika ingkang tumuju dumateng Candi Gagok kangge Ki Pentos. Matur sembah nuwun tanpa pamit mugi-mugi pangkasan donga kula wau sakato ambirat kakaing kudu rencana balak bilai kita sami.
akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu rahayu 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 rahayu. Nuwun.